Assalamualaikum para sederek sedulur. Senajan kowe ngilang, rapi sotak sawan nangin mengati tansah kelingan utangmu biyen sing urung mbok sahur nglarani ati senajan aku lara ngesih kuat nyonggo tatu sing ono beri rasa nih yang nilai gue mau bayar utang. Apa aku salah yen aku nake opo anane wong sing ning sanggemu ben melu krungu piye tenane opo aku salah yen aku nake utangmu kuwi ceritane utang nalika biyen